Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing video pasinaon basa Jawa. Tasih pepanggihan kalih Bu Ifah. Nggih. Wonten video menika, pada video kali ini kita akan belajar mengenai unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa inggih menika tata pranataning basa miturut lenggahing tata krama. Jadi unggah-ungguh itu seperti yang sudah Bu Iva sampaikan sebelumnya, unggah-ungguh merupakan sopan santun. Jadi unggah-ungguh basa tata bahasa yang didasarkan pada tata krama. Tata krama itu juga artinya sopan santun. Jadi harus memperhatikan dengan siapa kita berbicara. Nah, dalam bahasa Jawa terdapat beragam tingkatan bahasa, mulai dari bahasa yang kasar, bahasa yang jelek, hingga bahasa yang alus atau yang biasa kita dengar dengan kromo inggil. Nah, wonten dinten menika badhe Bu Ifah tepangaken sekawan ragam basa Jawa. Jadi akan Bu Ifah kenalkan empat ragam bahasa Jawa, di antaranya wonten bahasa ngoko lugu, basa ngoko alus, lan basa kromo lugu. Ingkang pungkasan wonten basa kromo alus. Jadi ada empat ragam bahasa yang akan kita kenal pada video kali ini. Nah, ingkang angka kepisan yaiku ngoko lugu. Nah, sing diarani ngoko lugu yaiku tetembungane ngoko kabeh, ora kecampuran basa kromo. Jadi bahasa yang digunakan adalah bahasa ngoko semua. Tembung aku, kowe, ater-ater, ater-ater itu awalan nggih, ater-ater dak, kok, di, lan panambang, panambang itu akhiran, ada ku, mu, e, ake, ne, itu tidak berubah, ora berubah. Jadi awalannya tetap tetap ngoko dan ater-aternya juga panambangnya maksud Bu Iva harus tetap ngoko, dalam bentuk ngoko. Nah, gunane kanggo apa ngoko lugu kuwi? Ngoko lugu kuwi gunane kanggo guneman. Guneman kuwi artinya adalah berbicara, ngobrol ya, berbicara, berdialog. Nah, gunane kanggo guneman bocah karo bocah sing sak pantaran. Jadi antara anak dengan anak yang seumuran, konco kang wis kulino, teman yang sudah sering bertemu, yang sudah akrab. Gunane basa ngoko ingkang angka kalih ya kuwi kanggo ngomong wong tuwa marang anak. Lajeng dinggo ngomong dhuwuran marang ngisoran, jadi atasan dengan bawahan. Kanggo gunemane bendoro marang abdi, jadi untuk berbicaranya tuan dengan pembantunya. Ada juga digunakan ngoko lugu kuwi guru marang murid. Jadi ketika bapak ibu guru ngobrol dengan siswa itu boleh menggunakan ngoko lugu. Nah, yang terakhir ingkang pungkasan gunane ngoko lugu kuwi kanggo wong ngunandika. Ngunandika kuwi tegese orang ngobrol, orang ngomong dalam hati, batin itu ya. Orang batin itu biasanya nganggo ngoko lugu. Nah, salajengipun tuladane basa ngoko lugu. Nah, tuladane basa ngoko lugu kuwi kabeh tembungane ngoko. Tembung ngoko, tembung kromo inggil kuwi saged dipun tingali, saged dipersani wonten ing pepak basa Jawa. Menawi para siswa dereng pirsa nggih, ragam ngoko kuwi sing kaya ngopo wae to, ragam kromo kuwi sing kaya ngopo wae, mangke saged dipun tingali wonten pepak basa Jawa. Tuladane nomor 1 ana Mbak Maya, aku mbok diwarahi garap hitung-hitungan iki. Nah, dia itu menggunakan ragam ngoko lugu ya. Artinya, Mbak Maya, aku tolong diajari mengerjakan hitung-hitungan ini. Nah, tuladha ukara ingkang angka kalih, contoh kalimat yang kedua ada Mas Rul, mengko gawakake laptopku mrene ya. Nah, gitu aja. Mas Rul nanti, mengko itu nanti. Nanti gawakake, gawake itu artinya bawakan laptopku mrene ya. Mrene itu berarti ke sini ya. Gitu. Dan seterusnya ada selanjutnya tulodo ngoko lugu. Nah, ingkang angka kalih ragam bahasa Jawa yang kedua ada ngoko alus. Nah, ngoko alus iki gunane kanggo gundeman wong tuwa kang wis akrab nanging isih padha ngajeni. Jadi antara dua orang yang seumuran sudah akrab tapi masih saling menghormati. Yang kedua gunanya adalah untuk Wong tua marang wong nom sing diajeni. Jadi dari orang tua kepada orang yang lebih muda, tetapi orang yang lebih muda itu biasanya dia memiliki pangkat yang tinggi. Misalnya orang biasa dengan ngobrol dengan Pak Lurah, walaupun Pak Lurahnya itu masih muda, tapi ketika orangnya itu udah tua yang ngobrol sama Pak Lurah itu, berarti dia harus menggunakan ngoko alus dengan tujuan untuk menghormati. Selanjutnya, ngoko alus kuwi tetembungane ngoko kecampuran kromo inggil, ananging wuwuhane ora dikramakake. Ya, wuwuhan itu adalah imbuhan ya, bisa berwujud ater-ater awalan, bisa berwujud seselan, sisipan, ataupun bisa berwujud panambang akhiran. Jadi akhirannya tidak dikramakan, akhirannya tetap ngoko. Nah, rumusnya gawe ngoko alus kuwi tembung ngoko ditambah kromo inggil. Tembung-tembung sing kudu dikrama inggilke, sing kudu dikromo inggilke ana papat. Jadi ada empat kata yang harus diubah menjadi ragam kromo inggil. Yang pertama itu adalah tembung kriyo. Jadi tembung kriyo itu harus diubah jadi kromo inggil jika di ngoko alus. Tembung kriyo itu adalah kata kerja. Ingkang angka kalih sing kudu diubah dadi kromo inggil kuwi ana perangane awak. Perangane awak itu adalah bagian tubuh ya. Bagian tubuh itu ada tangan, ada mata, hidung, kaki, wajah, dan lain sebagainya. Yang ketiga ada panganggone awak. Panganggone awak kuwi tegese segala sesuatu yang dipakai di tubuh. Misalnya bisa baju, bisa cincin, bisa gelang, kalung, dan lain sebagainya. Dan yang terakhir yang harus diubah menjadi kromo inggil di dalam ragam ngoko alus itu ada tembung sesulih atau kata ganti. Kata ganti orang kedua dan kata ganti orang ketiga. Kata ganti orang kedua itu misalnya kowe, dikramakne dadi panjenengan. Gitu ya. Jadi caranya mengubah ngoko alus dan cara untuk menjadi ciri dari ngoko alus adalah empat tembung tadi harus diubah menjadi bahasa kromo. Bahasanya semuanya ngoko kecuali empat tembung tadi. Nah, selanjutnya adalah contoh dari ngoko alus. Yang diubah adalah kata kerjanya. Nah, di sini Bu Iva mempunyai contoh kata lungo. Lungo itu artinya pergi. Ya, diubah menjadi kromo inggil jadi tindak. Nah, tuladhane ana ing ukara, contohnya di kalimat "Bapak lungo menyang Solo". Nah, itu merupakan kalimat ngoko lugu. Kalau dirubah jadi ngoko alus, jadi "Bapak tindak menyang Solo". Lah, lungone, tembung lunga diubah dadi kromo inggil dadi tindak. Nah, tuladha ingkang angka kalih wonten mangan. Mangan kuwi tembung kromone dahar. Jadi ngokone, tuladha ukarane "Simbah arep mangan roti". Nah, kalau diubah jadi ngoko alus jadi "Simbah arep dahar roti". Nah, diperhatikan ya, yang diubah adalah tembung kriyane. Jadi yang diubah hanya kata kerjanya. Arep bukan kata kerja, jadi tidak perlu diubah. Roti merupakan subjek, merupakan kata benda, juga tidak perlu diubah. Nah, selanjutnya kita akan melanjutkan contoh yang kedua, yaitu ngoko alus yang diubah perangane awak. Nah, jadi ngoko alus itu, dalam ngoko alus yang harus dirubah adalah kata yang berkaitan dengan perangane awak, kata yang berkaitan dengan bagian tubuh. Nah, itu harus diubah jadi kromo. Nah, bagian tubuh itu ana sirah. Nah, sirah itu kromo inggile mustaka. Weteng kromo inggile padharan. Asto tangan, kromo inggile menika kromone asto nggih tangan. Wonten untu, gigi ya. Gigi itu kromo inggile waja. Rai wajah, wajah itu kromo inggile pasuryan. Tuladhane wonten ukara, contohnya di kalimat ngoko lugunya Bu Iva punya kalimat "Mas Yudi tangane loro". Nah, kalau diubah menjadi ngoko alus jadi "Mas Yudi astane loro". Nah, Mas Yudi tangannya sakit. Nah, di sini tembung tangan dikramakne dadi asto. Sedangkan akhirannya, panambange iku tetep ngoko. Tangane, ne itu merupakan panambang. Nah, jadi panambange tetep bentuk ngoko. Nah, ngoten niku nggih, tuladhane ngoko alus sing dikramakne babagan perangane awak, bagian tubuh. Nah, selajengipun kita lanjutkan contoh selanjutnya, tuladha ngoko alus sing dikramak inggilne panganggone awak. Jadi yang diubah bentuknya menjadi bentuk kromo inggil adalah benda-benda yang dipakai di tubuh. Misalnya ada klambi, baju, kromo inggile rasukan, katok, celana, kromo inggile lancing, ali-ali, cincin, kromo inggile kalpika, kalung, kalung ya, kalung itu kromo inggile sangsangan. Tuladhane wonten kalimat, kalimat ngoko lugune Mbak Yuli kalunge anyar. Diubah jadi ngoko alus, jadi bentuk ngoko alus, jadi Mbak Yuli sangsangane anyar. Ngoten niku nggih. Jadi semua benda yang berkaitan yang bisa dipakai di tubuh itu harus dikramakne. Nah, itu adalah aturan dari ngoko alus yang ketiga. Nah, aturan yang keempat, ingkang pungkasan, kata yang harus diubah ke dalam ke dalam kromo dalam ngoko alus itu ada orang kedua dan orang ketiga. Kata ganti orang kedua dan kata ganti orang ketiga. Misalnya ono ngoko, ono kowe lan dheweke. Kowe kromo inggile panjenengan, dheweke dia kromone piyambake, piyambakipun. Ngoten niku. Ngoko bentuk ngokone, tuladha ing kalimat bentuk ngokone kowe arep neng ndi. Nah, itu merupakan bentuk ngoko. Menawa diubah dadi ngoko alus, jika diubah jadi bentuk ngoko alus jadi panjenengan arep neng ngendi. Nah, gitu nih. Neng ngendi itu bukan tembung kriya. Jadi dia tidak perlu diubah menjadi kromo kalau dalam ngoko alus ya. Kita lanjutkan. Contoh kalimatnya yang sudah Bu Ifah berikan adalah ibu lunga neng pasar numpak dokar. Nah, itu merupakan bentuk ngoko lugu. Kalau diubah jadi bentuk ngoko alus, yang harus diubah adalah kata-kata yang berkaitan tetembungan, kata-kata yang berkaitan dengan empat hal tadi. Harus tembung kriya, tembung perangane awak, bagian tubuh, panganggone awak yang dipakai di tubuh, dan kata ganti orang kedua dan orang ketiga. Nah, ibu, ibu ini adalah subjek, tidak perlu dikromo inggilkan. Lungo merupakan tembung kriya, jadi harus diubah menjadi bentuk kromo. Lungo bentuk kromane tindak. Neng pasar merupakan kata keterangan. Kata keterangan dalam ngoko alus tidak perlu dikramakan, jadi tetap neng pasar. Numpak adalah naik ya bahasa Indonesianya, merupakan bentuk tembung kriya, merupakan bentuk kata kerja, jadi harus diubah jadi bentuk kromo, yaitu nitih. Dokar masih tetap dokar karena merupakan objek, tidak perlu dikramakan. Jadi bentuk ngoko alusnya adalah ibu tindak neng pasar nitih dokar. Ngoten niku nggih babakan ngoko alus. Nggih, semoga saged dipun tampi. Salajengipun ragam bahasa ingkang angka 3 yaiku krama lugu. Krama lugu yaiku tetembungane kabeh krama. Ya, jadi diberi catatan tembungannya semuanya itu kromo. Ora kecampuran kromo inggil. Kalebu ater-ater lan panambange bentuke kromo. Nah, jadi bentuknya itu hanya kromo ya, tidak kecampuran kromo inggil. Dalam bahasa Jawa, sebuah kata tembung kuwi iso kegolongake dadi telung tingkatan. Ana tingkatan ngoko, tingkatan kromo, lan tingkatan kromo inggil. Nah, menika saged dipun persani wonten ing pepak basa Jawa. Jadi anak-anak ojo lali, ampun kesupen, jangan lupa untuk selalu membuka pepak. Nah, sekarang ada pepak yang bentuknya digital. Jadi bisa kalian download dan kalian install dari aplikasi Play Store dari handphone kalian dan itu bisa dijadikan untuk belajar bahasa Jawa. Semakin mengerti, semakin mengenali, dan semakin mencintai. Nah, kita kembali lagi di ragam bahasa yang ketiga, yaitu kromo lugu. Tetembungane kabeh krama, ora kecampuran krama inggil. Kalebu ater-ater, termasuk awalan dan panambang dan akhirannya bentuknya juga kromo. Ater-ater dak itu dirubah menjadi kulo. Kok itu panjenengan, di itu diubah menjadi dipun. Panambang atau akhiran, jadi akhiran kalau di kromo lugu itu akhirannya dibuat menjadi ipun atau aken. Jadi gawa gawa ne, jadi go betakaken ngoten niku, nggih. Lajeng kromo lugu kuwi gunane kanggo guneman murid marang guru. Jadi siswa dengan orang tua. Terus ada ngisoran marang dhuwuran. Abdi marang bendarane. Bocah atau wong enom marang wong tua. Wong sing durung patek tepung utawa kenal. Jadi orang-orang yang belum kenal atau bahasane awake dhewe. Nah, ketika kita berbicara dengan orang yang lebih tua, kalau kita membicarakan hal-hal yang berkaitan dengan diri kita sendiri, itu tidak boleh memakai kromo inggil. Misalnya, kulo badhe dahar. Nah, itu tidak boleh. Harusnya kita ngomongnya kulo badhe nedha. Nah, bentuk kromo dari dahar. Dahar itu bentuk kromone nedha, bentuk ngokone mangan. Arti bahasa Indonesianya adalah makan. Nah, seperti itu. Tuladane sangka tembung ngoko krama lugu mangke pun Bu Iva jlentrehne wonten slide salajengipun. Sakniku dipun gatekake tabel tembung. Nah, jadi tembung yang di Bu Iva blok warna biru itu merupakan bentuk ragam kromo yang kita gunakan dalam kromo lugu. Jadi kalau di kromo lugu yang digunakan hanyalah yang di blok warna biru. Jadi dalam bentuk kromonya saja, nggih. Lajeng tulodo saiki contone. Contone Bu Iva nggadahi ukara aku lara weteng. Kuwi bentuk ngoko lugu. Menawi diganti kromo lugu dadi kula sakit weteng. Nggih, jadi kula sakit weteng. Ampun diganti kula gerah weteng. Gerah itu adalah basa kromo inggil untuk kita membahasakan orang yang lebih tua. Gitu, nggih. Jadi kalau pada diri sendiri tidak boleh dibahasa kromo inggilkan. Nah, tulodo yang kedua, tuladane Budi lunga neng sawah. Nah, menawi digawe bentuk kromo lugu, Budi kesah teng sabin. Nah, sawah itu kromo inggile sabin. Ngoten niku, nggih. Tuladane sangka ragam basa kromo lugu. Nah, salajengipun wonten ing angka 4, ragam bahasa kromo alus. Nah, menika ragam bahasa tingkatan ingkang paling inggil, tingkatan yang paling tinggi, kromo alus. Tetembungane kromo kabeh, kecampuran kromo inggil tumrap tumrap wong diajak guneman. Jadi kata-katanya semuanya itu bentuknya adalah kromo. Terlebih untuk orang yang diajak ngomong. Jadi harus dikramakan. Nah, tuladane contohnya, sebelum kita memasuki contoh, kita lihat dulu untuk siapa sih tembung kromo alus itu. Nah, jadi kromo alus kuwi dienggo guneman murid marang guru. Itu juga bisa, selain menggunakan kromo lugu juga harus menggunakan kromo alus. Ngisoran marang dhuwuran, abdi marang bendarane, bocah cilik utawa enom marang wong tuane, utawa digawe bahasane wong liya. Nah, dan ketika kita membahasakan orang lain, kita harus memakai kromo alus. Ngoten niku, nggih. Jadi gunanya kromo alus menika adalah tingkatan yang paling tinggi di dalam ragam bahasa Jawa. Nah, salajengipun menika wonten tabel tabel tetembungan. Jadi kalau di kromo alus yang kita gunakan adalah ragam kromo dan ragam kromo inggil. Jadi ada dua kotak yang digunakan adalah dua kotak itu dan tidak boleh ada kecampuran ngoko, termasuk ater-ater maupun panambange. Jadi termasuk awalan dan akhirannya harus dikramakan. Nah, sekarang contohnya. Nah, kita lanjutkan ke tuladane. Nah, tuladane kromo alus. Menika Bu Iva nggadahi tembung ukara ngoko. Ibu mangan sego liwet. Nah, iku bentuknya ngoko. Nah, kalau diubah jadi kromo alus jadi ibu dahar sego liwet. Nah, jadi semua dikramakan. Yang ada bentuk kromo inggile dibentuknya kromo inggil. Mangan bentuk kromo inggile dahar. Sego bentuk kramane sekul. Nah, Menika saged dipuntingali wonten pepak basa Jawi nggih. Mangke ampun kesupen, jangan lupa untuk membuka pepak basa Jawi. Bagi kalian yang tidak punya buku pepak, bisa menginstal aplikasi pepak bahasa Jawa dari HP masing-masing ya. Nggih, menika kala wau materinipun babagan unggah ungguh basa ingkang sampun Bu Ipah andharaken. Nggih, jadi wonten sekawan ragam bahasa ingkang kedah dipun mangertosi para siswa. Jadi ada empat ragam bahasa yang harus diketahui para siswa, terutama siswa SMP, dan alangkah lebih baiknya jika bisa menerapkan, saged ngeterapake wonten ing padinan. Jadi bisa diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Nggih. Semakin mencintai bahasa kita, maka kita akan semakin menguasainya. Nggih. Cekap semanten materinipun saking Bu Iva, mugi-mugi saged migunani. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten lan matur nuwun. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi.